Bisa lagi cas saya kemari jekete rasaku kangen diramu ringo katone lamun ati tansah berarti Nanti mau digaca, komplek yuk. Akan meresap karo aku. Jenis sekali iku lapang katresnan sejati. Senajan kaya ngopo jroning ati ora bakal Mbak Ayu, panyun saking pemunden, Mbak Ayu. Saya kerja sarung api, berpene ayah. Monggo Mas Joda, Mas Joda. Monggo. Dikirim Bapak, oke. Spesial partner Wati. Siap Bos. Tarik. Tidak pundi Bayu, badhe tidak pundi. Lain lagu. Adengan tidak Bayu rampak nasi. Kula nitih kaca Mas. Dewean opo ora wedi timbang ngapur mangke kula recangi. Jenengan ampun kuciwa kula rada lanjaran sing telung dina Awan-awan lunga blonjo ning pasar kae
rasane Nyanyi sarang seni Gajah Gilang Jaya wonten kempling spesial Pak Nur Wakil Mas Joda Bapak Latikun monggo tengah mriki Opa so Tak putih tak ayu pada tidak putih Bedingan naikkan tak dengarin tidak bayuran padaku kula nitek gajah Kelarasan emas alias kebetulan belajar nekat rata kabutan Yen apuran Mas Joda mbok enggal-enggal rencangi tekan omah aku tak gawe ning kopi Mbak Dima Putri joget ayo so itu pewakan iki blonjo boba bagi tidak ampun kelemas jenengan ampun ku jiwa kula randa anyaran anak etika pasar baik Ngoweng-ngoweng rawan rondo kanggo purapati penting nek Semarang Mas tuku gelang karo anting-anting jaso malang aku prawan rasane gembling sampun katur Bapak Nur Wakil matur suwun monggo niki gelo sinten Mbak Elin kali Mbak Rina. ya spesial Pak Bejo saking Padas jenengan dikon goleki Kendali Mbak Eni. Kaya ngene lakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe kena ati salawase
kayak ngono ayu. Si kompak, dirangkul no. Mbak Elin. Kaya ngene lakonmu yen pancene ditinggalke gawe kelo ati salate yen sampe kantor-kantor Moga tebakan baik. Bersama Dispara. Iya. Jroning uripku yen ora diramu tumiline amin tansah dumedamu apa kata aku emak teman aku tapi tambah kangen iki rasa dinawangi spesial itu Bos Jogiro apa pancen rezeki kanjenane aku kantami paling keadamu hemat teman kangen jaga tresnaku bukan jalur yang tumpah